Saya pernah ketemu orang yang pakaiannya itu ndak, mungkin kalau orang syariat bilang ndak syar'i lah, pakai pakaian yang tidak syar'i. Tapi dia muslimah, dia ke masjid. Saya ditanya sama seseorang, "Gus, kok sama orang gitu mau bertemu?" Gitu. Terus saya bilang, "Kenapa?" Dia pakaiannya ndak islami. Oke, dia ndak pakaian islami itu nyata, tapi dia ke masjid itu Islam, ya tetap sholat itu Islami. Ketika dia ingin sholat dan tetap sholatnya pakai takbir, pakai rukuk, pakai sujud itu Islami. Wong setelah di masjid ya pakai mukena, pakai. Kalau sama-sama nyata, Anda kan boleh ngingat sama-sama yang fakta. Gitu. Dia punya kesalahan dalam berpakaian, dia punya kebenaran dalam sujud, dalam rukuk, dalam ibadah. Dan itu tradisi Quran. Quran ya cerita فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Apa susahnya sih ingat dua-dua sisi? Mungkin nak iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saat ini mboten. Orang itu tidak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora duwe duwe, utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditegur sujud itu senengnya bukan. Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها, sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae, seakan-akan tidak nikmat Allah yang luar luar biasa untuk duit akeh. Mergo nikmate Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ora ana dadi wujud. Iku mau baru kae wujud sajan to kita kasus akeh, masalah akeh. Iku nyekseni kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Senajan to kowe dhewe mungkin ning donya ora pati kebagian. Misalnya ana wong sugih didik miliaran, kowe dhuwitmu 5000 delikno ning peci. Paling gak kowe ngerti, Gusti, kok jenengan kuwasa tenan, kok wonten tiyang gadah arta kathah. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Ono wong jenengan paringi gadah arta kathah. Lah jenengan kula nggih mboten sentimen, kok ngerti maslahate kula ora duwe dhuwit. Alhamdulillah. Kowe iku hebat kena ngono, wali tenan. Oh, tak daftar wali kena kelakuan ngono. Tapi aku gak yakin nak kowe ngono. Malah takok Pangeran kene, ora mlete, kadang melarat mlete-mletene wong. Gusti, salah kula napa? Kok kula ora duwe dhuwit, wong ki duwe dhuwit, wong kok ora ora salah iku sapa? Wong nak parek Pangeran tenan, ape matur hajate matur Allah wae isin. Mergo لاكتفائه krana ngalap cukup arif, ngalap cukup بمشيئته lan kersane Allah. Wong nak parek Pangeran tenan, lopar lapor donga-donga iku isin. Pangeran ra melok utang lapor utange, Pangeran ra melok di hajat lapor napa? Hajat. Iku isin. Perkarane ngalap cukup بمشيئة Pangeran. فكيف لا يستحي، فكيف moko hale kaya apa لا يستحي ora isin. Sopo العارف أن يرفعها ing yen to nglaporno sapa arif ing hajat إلى خليقته maring makhluke Allah. Dadi wong sing parek Pangeran lapor kebutuhane ning Allah wae isin, apa meneh lapor ning apa makhluk. Jelas. Kalau kita punya problem, pasti ingin ketemu orang yang punya kekuatan untuk menghilangkan problem itu. Kalau kita ingin punya hajat dan ingin solusi, ada solusinya, pasti ingin ketemu orang yang mengendalikan hajat itu, yang bikin solusi. Jawabannya, siapapun makhluk itu pasti punya keterbatasan. Siapa yang tidak punya keterbatasan itu? Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga ketika Nabi banyak problem, ketika ada banyak masalah, كان رسول الله إذا حزبه أمر بادر إلى الصلاة. Nabi itu kalau sedang punya banyak masalah, pasti cepat-cepat sholat. Hingga dikatakan واستعينوا بالصبر والصلاة. Kamu minta tolonglah dengan konsisten sabar dan minta pertolongan dengan sholat. Termasuk kearifan kita sebagai manusia itu belajar dari takdir yang kita hadapi, yaitu keterbatasan kita sebagai manusia. Kita harus bisa ngelola kegagalan, nerima qodo qodar. Makanya kata Mbah Mun, abahnya Gus Yasin itu sering cerita ke saya, iman itu paling dhuwur itu iman qodo qodar خيره وشره من الله. Kita harus punya kesiapan iman خيره وشره من الله. Bahwa segala kebaikan, segala syar itu sudah digariskan oleh Allah Ta'ala. Kita bisa apa sebagai manusia? Konflik itu dimulai dari tersinggung. Saya ulang lagi, konflik itu dimulai dari tersinggung. Saya punya sekian khazanah tentang ngelola tersinggung. Saya berkali-kali cerita itu. Suatu saat Imam Syafi'i didatangi orang, cium tangan, terus hormat. Setelah itu orangnya menghujat. Dilaporkan sama santrinya, itu orang yang tadi nyium engkau, di luar menghujat engkau, menghina engkau. Imam Syafi'i tertawa-tawa, baguslah saya wibawa, di depan saya agak berani. Enteng saja, dia anggap enteng saja. Enggak kok, wah itu khianat, itu munafik, enggak. Alhamdulillah saya wibawa, buktinya di depan saya tidak berani. Diceritain lagi, orang separuh dari kampung ini enggak suka jenengan, Imam Syafi'i, karena engkau terlalu ngendikan hak. Baguslah kalau enggak suka saya berarti enggak ngutang saya. Yang masalah tuh yang suka-suka itu bisik-bisik minta-minta. Jadi dianggap enteng saja. Kalau Anda sudah bisa ngelola konflik seperti itu, ringan saja. Jika kalian sakit karena berjuang, mereka juga sakit karena kezoliman. Mereka saja berani. Orang ngedarkan narkoba itu resikonya besar enggak? Ditangkap polisi, kadang saingan antar bandar narkoba. Orang jadi maling resikonya besar enggak? Kecekel digebuki, jadi copet, resikonya besar. Jadi ketika kebaikan itu ada masalah, keburukan juga ada masalah. Dawuhe Pangeran, lakoni wae kebaikan itu. Mergo dibalik resiko kebaikan itu ada kebaikan yang kamu dapatkan yang tidak didapatkan para orang nopo. Dari dulu tuh Islam menyarankan supaya hidup itu sederhana. Bareng dunia kuwaco, anggur wong ora sederhana. Bareng ono kekacauan ini lagi menyarankan hidup sederhana. Jadi cara santri, cara kene kan yes biasa urip. Jangan keluar kalau nggak penting. Dari awal Islam ngajarno من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. Kok malah lagi roh saiki piye, kok udah terlambat ilmune. Kita-kita ini tahu mulai dulu pun. Apa meneh bagi sing ra duwe ape metu apa? Sing ra apa santeng ae no. Niku ora usah dilarang, wis ora kelar apa metu. Paham ya? Tapi mulai dulu kan kalau kita diumumkan jangan keluar kalau tidak penting. Dari itu dulu ajaran kita kan sebaik-baiknya Islam meninggalkan yang tidak penting. Ora usah diwarai yang suhune mulai cilik suhune. Saya ini pengagum teori ikhlas. Dilatih bil ilmi, saya ulang lagi, dilatih bil ilmi. Saya ini malu. Malunya tadi, saya mengatakan 1 + 1 2 itu meskipun tidak ada yang memberi hadiah tetap saya katakan dua. Saya mengatakan air itu dingin, tidak ada yang ngasih hadiah, saya akan bilang kalau air itu dingin, kalau api itu panas. Untuk hakikat-hakikat seperti itu saja saya jujur tanpa ingin imbalan. Tapi ketika hakikat mengenai Allah kok saya minta imbalan surga dan neraka, ini apa-apaan? Kira-kira gitulah, Rois Suriah macam apa gitu. Ya, saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling tidak kita dengan puasa merasa lapar, betapa sakitnya orang-orang miskin yang lapar, terus merasa menghormati makanan karena begitu nikmat. Ketika puasa kita melihat makanan yang kita sepelekan ketika tidak Ramadan, ketika Ramadan spesial semua, bahkan air putih pun spesial, sekedar gedang goreng spesial. Dan itu hebatnya Rasulullah ketika muji Ramadan dengan hal-hal yang lumrah, yang wajar. للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه. Jadi Nabi bayangkan manusia itu apapun hebatnya, ternyata kebutuhannya pokok ya makan itu. Ya ketika buka itu senang sekali meskipun nggak punya mobil mewah, nggak punya uang banyak. Sekedar ketemu makanan tuh senang sekali. Nah, di sini kata tadi Pak Kures cerita, sekedar menghormati makanan tuh ya tahunya setelah itu. Jadi benar-benar lukmah satu makanan sesuap pun sangat berarti. Sangat berarti. Nah, di sini ada syukur yang luar biasa. Itu ada orang terlalu fanatik kebaikan, datang ke Abul Hasan Asy-Syadzili, gerutu karena dunia ini sudah kacau balau, banyak maksiat, banyak macam-macam. Apa jawabnya Abul Hasan Asy-Syadzili? Kalau kamu ingin dunia ini steril, nggak ada apa-apa, berarti kamu tidak suka akan kelihatan maghfirahnya. Oh, jadi sanad-sanad seperti ini harus kita jaga. Meskipun tidak kita manfaatkan untuk kepentingan hadun, tapi kita harus kita jaga. Jika kita jadi orang itu tidak terlalu sepaneng dengan pikiran kita bahwa maksiat itu pasti mendatangkan azab. Kok kamu katakan pasti, itu buktinya apa? Maksiat itu salah, kalau salah harus istighfar. Maksiat itu salah, tapi Allah bisa saja mentobati yang maksiat kemudian jadi orang baik. Karena Allah tetap bersifat يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Kok kamu katakan pasti-pasti, itu sanadnya dari mana? Jadi ini pentingnya sanad ya. Jadi kita harus terus menjaga sanad ini supaya cara berpikir agama sesuai garis yang pernah ditulis oleh para ulama yang semua itu مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ning desa iku wong ra salat lah. Dengar ada warung ayamnya tiren nggak disembelih itu tidak mau makan. Haram. Padahal dia ra salat itu lebih dari haram. Tapi tetap nggak mau makan ayam tiren. Nggak sholat disuruh makan babi ya nggak mau, haram. Sampai tadi yang nyolong saja milih wedus bukan meleng babi, karena babi itu haram. Dan saya pernah digojlok sama wartawan, "Pak Baha, wah, fikih Indonesia itu hebat." Sampai maling saja masih pakai fikih gitu. Jadi kalau nyolong itu milih yang halal, bukan yang haram. Boleh ndak seorang lelaki uzubah, tidak nikah? وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Itu kata Imam Syafi'i. Ya, kalau dia tidak nikah karena benci sunnah Rasulullah itu buruk. Tapi kalau karena takdir dia tidak suka nikah atau gak payu rabi, ya gak apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, apa dalilnya? Jawabnya Imam Syafi'i itu rileks sekali. إن الله تعالى ذكر عبدا صالحا ووصف بأنه حصور. Terus beliau baca ayat وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Allah itu menyebut sekian hambanya yang soleh dan di antara hambanya yang soleh itu berstatus حصور, orang yang tidak nikah. Artinya tidak nikah itu bukan mengganggu kesalehan. Maka uzubah itu halal. Semudah itu dulu orang memahami Quran. Kok sekarang jadi sulit? Itu salah gurunya apa salah muridnya?